tansah diko dununge wong manis engkang maweh kuyo tompono liti kalong ake saya tresno tak sawang kantone seme ngoni prasetya bisa
Iki pasanganku mawar kuning nang kudu sumati pangajapku hasil lahir terus sing kalbu. Lajengipun nggih menika sambutan saking Bapak Panitia Sedekah Dusun, ugi sambutan saking Bapak Kepala Desa. Wekdal saha panggenan kula aturaken. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng Bapak Pimpinan Seni Budaya Cahya Muda saking Bakaran Gilen saha saanggotanipun dumawah dumateng para sesepuh pini sepuh aji sepuh dumateng para pepunden para winasis dumateng para kadang panitia sedekah bumi dukuh gragalan saha bapak perangkatipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak BPD lan khususipun sedaya warga dukuh gragalan ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun dalem medharaken menapa ingkang dados gati kawula sepindah monggo sesarenga muji dalah tasyakur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi wausan alhamdulillahi rabbil alamin lan mugi sholawat saha salam Allah aturaken dumateng junjungan kita agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saderengipun dalem
inggih menika maosaken sedaya ingkang dados sedyanipun khususipun kadang panitia umumipun wargi dukuh Ngragalan. Dalem minangkani inggih menika ketua umum panitia sedekah bumi dukuh Ngragalan. Lan kadang kekalih menika minangka ketua saha wakil ketua penyelenggara seni budaya ketoprak ingkang dipun lajengaken nggih menika kados ing dalu menika. Acara demi acara sampun lumampah. Mulai sepindah saking ritual manakiban minangka inggih menika torekoh kangge keselamatanipun khususipun warga dukuh Ngragalan, kalajengaken tahtimul Quran, kalajengaken inggih menika pengaosan ing dalu menika, dipun lajengaken inggih menika pentasipun seni budaya ketoprak ingkang sampun panjenengan tingali ing kawit siang menika. Mugia sedaya lumampah ingkang badhe dipun ayahi terakhir benjing malam minggu siang nggih. Inggih menika pentas karnaval. Sedaya ingkang dipun caosaken menika amrih rasa syukuripun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sak krentekipun manah boten wonten niat maksiat, boten wonten niat keelekan, tapi menika gadah niat sesarengan rukun bareng-bareng inggih menika nguri-uri seni budaya kados ing dalu menika. Sedaya ingkang panjenengan caosaken, sedaya ingkang panjenengan suguhaken lewat inggih menika pembiayaan, lewat inggih menika napa meniku napa panjenengan sing jenengan caosaken sedaya arupi tenaga pikiran saha anggenipun inggih menika sesareng ndongaaken mugi amrih barokahipun mengajengipun amin amin ya rabbal alamin. Dalem minangka sulih saliranipun kadang sedaya panitia ugi umumipun warga dukuh Ngragalan badhe nyaosaken laporan keuangan ingkang sampun dipun terima kalih panitia sedekah bumi dukuh Ngragalan 2025. Wondene pemasukan demi pemasukan arta ingkang sampun mlebet dhateng panitia dalem caosaken sepindah saking RT setunggal pikantuk 12.650.000, RT kalih 6.000.000, RT 3 kalih 11.050.000, RT gangsal 11.050.000. Dados totalipun pikantuk arta 57.200.000. Dene saking sumbangan-sumbangan keng sanesipun sepindah mbon saking kombi ingkang mlebet dhateng dukuh Ngragalan pikantuk arta 1.050.000. Saking tiyang rempelas nggih niki kula waos namine mawon 100, saking Dugil Kasmadi 300, saking Pak Dul Puluhan 100, saking Wifi Pak Bagus gang 100.000, saking iuran ingkang gadah sabin wonten dukuh Ngragalan pikantuk arta 2.150.000.
lan saking Mbak Karmini Wotiyang 700.000. Totalipun menika 51.600.000. Dados dipun globalake pikanto arta 64.873.000. Dene pengeluaranipun inggih menika sepindah kangge biaya pengajian inggih menika 10 juta. Saking pentas seni budaya ketoprak inggih menika 3 gangsal juta gangsal atus ewu. Kangge khotmul Quran gangsal juta. Minangka kangge inggih menika izin sak liya-liyanipun inggih menika 1.150.000 ugi gangsal atus ewu. Dados total arta ingkang mlebet menika 61.873 dipun kirangi sedaya pengeluaran termasuk syuting ing dalu menika live streaming 1 juta. Dadose 51.200.000. Dados ing dalu menika inggih menika sedekah bumi dukung gragalan taksih pinaringan saldo 11.673.000. Niku nek menawi dereng wonten tambahan ingkang lain-lain, Mak. Dados dalu menika dukuh gragalan taksih gadah saldo 11.673.000. Menika pemasukan saha pengeluaran saking panitia sedekah bumi ingkang sampun dalem daraken dhateng ngarsa panjenengan sami. Dados menapa ingkang dados inggih menika solah tindak lan pakerti saking sedaya rencang sepindah penyiapan panggenan menawi kirang sajak ngresep dhateng ngarsa panjenengan sami dalem minangka talangipun atur nyuwun gunging samudra pangaksama kangge inggih menika penyediaan ubur rampenipun menawi kirang sanget sajak kirang mahanani dhateng ngarsa panjenengan sami sedaya panitia ugi khususipun warga dukuh gragalan nyuwun gunging pangaksama ingkang kathah. Pepuntening atur hambuk bilih dalem anggenipun kurang suba seta pakerti saha pepolah ingkang sajak kirang mahanani dhateng ngarsa panjenengan sami dalem minangkani ketua umumipun panitia penyelenggara sedekah bumi 2025 nyuwun kathahing samudra pangaksama sesanti jaya wis jayanti widodo nir ing sambikala suradira jaya ningrat lebur dening pangestuti jaya rahayu amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.